Mayuh pada perbekan, guys. Yang kau disit tak selah disit motore, guys. Kon panas. Wis disela wis panas ya, banjur OTW, guys. Singkat cerita, guys, wis gutul. Motore wis tak parkir, inyong melaku sak dela, guys. Suasana esuk pasar mau, guys. Wih, ya mandan-mandan rame, guys. Malah akeh sing tutup juga, kie. Perpegan tukune tahu, layar apa-apa mbok ya, guys. Inyong tuku sak 10.000 bae. Lanjut tuku brambang setengah kilo karo cesin karo lombok. Pira miki lah nyong kelalen, guys. Lanjut kepengin tuku mie instan go stok karo mie bakso karo susu kotak ya, totalnya juga pira miki lah empuh kelalen, guys. Singkat cerita nggone pasar wis rampung lah ya, balik maring parkiran disit, guys. Parkirane nang kidul. Gue mung tuku kayak gue tok, guys, nggone perbekan, guys. Rika wis pada perbekan apa urung, guys?